nyata prawira yakti punjul sapadane makhluk wenang wenang tanpa duka malumpat kecemplung jurang biyen tak goleren ngejagak gebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen ati kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa basa kota putih ke taman asmara gubuk kae nyimpen mati nganti besok tumeka saiki gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagah trina catetan sajroning ati datang luntur saya merati
aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'dah. Sagung para rawuh kakung Sumawana putri, bapa saha ibu ingkang dahat kinurmatan. Para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh ingkang sampun kana ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang tansah kawula pundhis danten sabda pangandikanipun. Para pangemban-pangembating praja satriyaning negara pinuju ngleresi wonten ing tlatah Padukuhan Karangreja ngemplak krajan ingkang kula dherekaken kula taati sedanten aturan ugi perintahipun khususipun ingkang nembe mengku gati panjenenganipun Bapak Suyati almarhum sarimbit Ibu Yanti sakluwarga ingkang kula dherekaken niat lan hajatipun dalu punika. Keparengaken kula kekalih badhe nderekaken pangaken nami kula wondene nami kula Ki Pentul parandene kadang kula menika Kitembem. Dalu punika kumawaning adeg sak ngandhaping Trata Kerambat Agung Binaturata saperlu ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Juwadi minangka pangarsa seni barongan Sida Mulya Budaya ingkang midhil saking Dukuh Karangrawa Krajan. Bapak Juwadi pikantuk amanah saking panjenenganipun Ibu Yanti boten sanes ing babagan pangruwatan. Ngangge dasar Ibu Yanti anggenipun mangun Bale Wisma wonten Madyapada kaparingan amanah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi putra cacahipun kalih mijil wadon kabeh. Ujare ngakandha ing tanah Jawa nek ana wong kekeluargaan mongko duweni anak mung loro, lanang kabeh apa wadon kabeh. Kapitung bocah durga sengkala. Iso ilang kelawan sirna kalamun dipurwakala. Pramila kanthi niat ingkang tulus lan ikhlas Ibu Yanti dalu punika badhe hangadani pangruwatan sesarengan barongan Sida Mulya. Mugi-mugi kanthi ruwatan ing samangke mahanani keluarganipun Ibu Yanti pikantuk rindanipun Gusti Allah pinaringan selamat awal ngantos akhiripun. Selamat hidini hid dunia wal akhirah amin. Allahumma amin. Para rawuh sambet kalih hajatipun Bapak Ibu Yanti ing mriki Sida Mulya badhe ngaturaken dongeng purwakala pinangka kangge srana ruwatan dalu punika. Wondene ingkang badhe medhar dongeng kawula piyambak ing sak mangke mbok menawa wonten kalepatan kula sarombongan Sida Mulya miji dumateng kula kekalih ingkang matur nyuwun agunging pangapunten pramila dongeng purwakala badhe kawiwitan. Nyai Tembem Kula Kaki Pentul. Bengi iki awake dhewe wong loro nyambut gawe. Entuk amanahe Bapak Juwadi. Wis tak kandhakno kawurih ngruwat anak Ibu Yanti. Loro cacahe wadon kabeh. Mbak Desti Amelia karo Mbak Sofi Utami.
Nggih. Lah dina iki diruwat nanging jejere kowe aku wong Jawa kudu ora lali kawitan. Anjing, kados ngaten Kaki Bendo. Aku bakal ndongeng sing nate didongengake nalika semono. Nggih, sumangga. Mergo saka tembung dongeng kuwi dipaido ya ora mengeng. Nggih. Iki wis dadi tinggalane leluhure kowe lan aku. Nggih, leres. Tak wiwiti saka kulon. Jawa sing sisih tengah bagian kulon. Nggih. Nalika semono ki akeh wong padha kepengin napakake urip ana ing tanah Jawa. Nggih. Nanging gawate tanah Jawa ki paribasane gawat kaliwat-liwat setan mara setan mati, jalma mone mara ya jalma sing mati. Kados ngaten. Upama sato mara uga sato sing mati. Nanging iki ana wong sing kendele ngungkuli kendele manusa sak kabeh ya kuwi wong loro sing diarani pentul lan tembel. Oh, kados ngaten. Heeh, babat talas diitung upama minggu dadi sasi, sasi dadi taun. Nganti rampung ing tengah-tengahe wana kono ana gunung gedhe. Gunung Gedhe ingkang aran Gunung Serandil. Gunung Serandil. Iya. Gunung Serandil ngetokake lahar banyu utawa lahar geni tegese jeblok. Jeblok. Heeh. Ajeng. Iline lahar kuwi metu kali. Nanging sak tengahing kali ana wong kang lagi semedi ya kuwi Begawan Aklimaya Oh, kados. sing ana sak dhuwure watu bale kambang. Oh. Dadi iline banyu kuwi ora iso keling ngliwati watu nanging gulung ana ing ngarepe watu sak ngarepe wong semedi. Oh, kados ngaten. Gulunge wujudan gajah. Wujudan kewan kaya wujuding gajah. Sing lahare geni gulunge kaya wujudaning macan. Oh, dados gajah kalih macan Heeh. wujudan. Berarti entuk wangsite Gusti supaya semedine iki cugar. Nalika dibuka matane sing sepisan meruhi kahanan ya kuwi wujuding gajah lan macan. Nggih. Dadi banjur Begawan Aklimaya ngandhakake nek kowe kok wong sakloron kuwi titise teko Gunung Serandil dudu anake pawongan utawa manungsa. Anjing dados menika titis nggih. Terus banjur takok bedane titis lan anak ki apa? Nggih. Nek anak kuwi dikandhut wong tuwa. Suwene 9 sasi 10 dina. Yen to titis. Dilair kono teko Guwa Garba. Iki anak nek titis ya mung nitis wae. Upama nitis sing watu ya kena, ning kayu ya kena. Oh, kados ngaten. Wis ganjange carita sakloron mau diparingi jeneng. Sing gajah diwenehi jeneng Gajah Satu Bondo, Sing macan. sing macan diwenehi jeneng Gembong Kamijaya. Oh, kados ngaten. Akhiring dewasa dilarapake ngetan bener. Ana nggone lodaya ning nggone mbok rondo dadapan. Lajeng Banjur Udakara ora suwe krungu tembung rawat-rawat tembange mbok bakul kang sinambi wara yen Kediri kuwi duweni patembaya. Tegese nganakake patembaya. oh ngaten. Patembayane sok sapa wonge ora lanang uga wadon sing bisa ngundurake wong ireng sakembaran. Yen lanang dhaup karo Dewi Sekartaji nanging yen wadon dadi sedulur Sinaraweti. Oh, lajeng. Krungu kabar sing kaya mengkono, Gembong Kamijaya banjur melu mangkat goleki. Nggih. Tegese goleki ana tengahing wana, upama medhun jurang ya munggah jurang metu alas mlebu alas. Nggih. Banjur ing kono takok karo Mbok Rondo Dadapan, nek dununge pentul wong ireng sakembaran pentulan tembung ki ana ngendi? Lajeng menapa kepanggih? Mbok Rondo Dadapan duweni piwangsulan. Nek dununge pentulan tembung ki ana telenge alas Purwa, ya kuwi sing diarani alas Gondolumayu. Alas Gondolumayu. Banjur diparani kono nanging saka kersane Gusti nggone ngupati kepethuk wong ireng sakembaran ki. Oh, dados kepanggih nggih. Nalika ditakoki jenenge
penthul lan tembang. Nggih. Dheweke diaturi apa sing dadi karepe ora kersa malah duka si penthul lan tembang. Nalikana dukane si penthul dheweke ngunus curiga ditancepake Bantala. Lajeng Banjur Gembong Kamijaya rumangsa kalah. lumpuh. Kabeh padha lumpuh. Oh, Kaya ngono. Sawise lumpuh, Gembong Kamijaya isih sumbar-sumbar. Rehne kawujanting alam kajiman kena lara nanging bebasan luput pati. luput pati. Banjur si penthul disumbari kaya ngono ngaku. Nek upama aku iki jeh urip, aku iso nyelametno kaulaku. Nanging besok nek aku wis ora ana, banjur sapa sing nyelametno aku? Oh, ngaten banjur. Banjur panyuwune kudu diwarasno. Sanile iku pusaka dijabut, banjur waras kabeh Paras si kaya Gembong wingi. Kamijaya kuwi mau. Lah duwe penjaluk wiwit dina iki kowe aja ajeg jenengmu Gembong Kamijaya. Nanging kowe tak weni jeneng Bathara Kala. Kakang Penthul, saklajengipun Bareng wis gelem dikeki jeneng Bathara Kala nanging duwe bebono. bebonone Njaluke tadah kala mangsane kudu titise Adam lan Hawa tegese para manungsa. Kok menungso kok dipangan? Lah iya manungsa ki rak klebu kowe lan aku. Nggih leres. Lah nalika semono budidaya. Budidayane entuk-entukane ngene. Upama tak reka kaya apa nek Gusti ngersakake ya tetep ana. Nggih, leres. Wis sak senengku ae. Banjur diwenehi 12 engko apa pengucape 12 kuwi kabagi rong perangan 7 lan 5. Oh, ngaten. Lah ciri wanti dina iki ya bengi iki bakal tak kandhakake mbok menawa ana sing ora ngerti. Bakal diwerdikake. Tak kandhakake sing 5 dhisik. Nggih, sing limo sing kepisan. Sing sepisan. Sok nek ana wong tanah Jawa iki nglairno utawa duweni anak mung siji cacahe. Nggih. Tegese kuwi sengkalane untang-anting. Ontang-anting. Mbuh lanang mbuh wadon. Nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Oh, sing kapindho. Sing pindho sok nek wong Jawa nglairake bocah loro lanang wadon nek ora diruwat ya dadi tadah kala mangsane Bathara Kala kuwi mau. sing ping telu Sing ping telune. sok nek wong Jawa iki mipis jamu ana pipisan mongko tugel gandhi ing tengah bener kuwi sengkalane pedhot nek ora diruwat dadi tadah Tadah mongsane Bathara Kala kuwi mau. sing papat Sing nomor 4. sok nek wong Jawa ana adang wong wedok ya adang tegese ibu-ibu Nggih. sing ora ana udan ora ana angin ning dandange iki ambruk kuwi sengkalane rubuh Oh, nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. nggih kang Iki sing pungkasan sing limo. ping 5. Sok nek ana bapak-bapak tani nandur waluh putih ana kencenge lawang mung ing tengah latar kok dianjang-anjangi anjang-anjange nganti rubuh sengkalane sempoyong nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Kan niku sing limo. Saikine badhe diwerdikake sing 7. 7. Sing 7 wiwit angka 1. Sing pisan. Sok nek wong Jawa duweni anak 5 lanang kabeh, sengkalane Pandhawa 5. Pandhawa 5. Nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Tak sing kapindho. Sing ping pindho nek ana wong lairno mangko 5 wadon kabeh, Heeh. sengkalane Pancawati. Pancawati nek ra diruwat ya dadi tadah kala mongso. Bener. Oh, Sing kaping 3 Sing kaping 3ne. sok nek wong lairno 2 mangko lanang kabeh, sengkalane Jaka Satru, Jaga ya Satru. Oh, Nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Kala kuwi mau. Sing papat Sing kaping 4 nek ana wong lairno mangko 2 wadon kabeh sengkalane kembang sepasang. Nek ora diruwat ya
dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Ha iki sing kaping 5. Sing kaping 5. Sok nek ana ibu-ibu hamil mbuh ning pasar utawa blonjo ning endi wae nanging kok nganti nglairake ing tengah dalan Ateges mbrojoli. heeh sing kalane ya mbrojoli kuwi nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Sing kaping 6. Sing ping 6 sok nek ana ibu-ibu nglairno kuwi urut-urutane wadon lanang wadon kuwi tegese sendang klanturan. Nek lanang wadon lanang sendang kapit klanturan nek ora diruwat dadi tadah kala mangsane Bathara Kala. Iki sing pungkasan. Pungkasan. Nek ana wong lairke barengi pletheking Surya, amblese Surya. Saka kono julung wangi, saka kulon jurung caplok. Nek ora diruwat ya dadi tadah kala mangsane Bathara Kala nanging piwelenge ngene. Piwelenge piye? Kabeh iku iso sirna utawa kliwat. Nanging ana pertandane. Wong sing eling kuwi tandane omahe ana janur pojoke omah ana janur kuning sing gemandul. Dadi pojok papat ana janure kabeh. Karase ana lawene wenang. Ya. Tegese kuwi dadi wong sing eling. Oh, ngaten. Ha dina iki mau tak kandhakake karo kowe supaya nek kowe ditakoni wong ya ora klera-kleru. Nggih, Kakang Pendul. Nyai Tembang. Nggih. Sajake iki kok swara brenjak ganter-ganter ki ana apa? Sasmitane para pinisepur rumiyin yen ana perjak sing ganter-ganter kae mesti bakal Ayo njajal dinteni nek ngono. Nggih, ora suwe lho Kakang Pendul anggone rasan-rasan bab perenjak ganter-ganter kae. Lah iya, lagek wae rampung dirasani dayuhe tamune wis teka. Tampune rawuh. Nah, nanging rene iki tekan omahe awake dhewe ya lolo tak takonane butuhe apa. Kudune nggih ditakoni Nah, nggih. tetepangan apa meneh rak durung tepang to Kakang. Lah iya. Mangke riyen kula badhe tanglet dhateng panjenengan. Keroyo-royo kok niki wayahe nggih pun wengi. Nggih. Nek kok teka teng omahe kula menika langkung rumiyin jenengan dipun paringi asma sinten? Pak Ngasijan. Ngasijan, Pak Ngasijan. Saniki kersane jenengan lah napa, Pak? Dalu menika kula badhe ngruwat putu kula. Sing Oh. ngruwat jenengan napa sinten, Pak? Sing ngruwat jenengan napa sinten? Kuwi kula nggih. Jenengan niku pasrah ken ngruwat napa jenengan sing ape ngruwat? Nggih, mriki. Pripun? Alon-alon nek matur nggih, Pak. Ya wis ora apa-apa. Wis kabeh iki gumantung niate. Nggih. Senajan pangucape kliru ning jerone bener. Ngaten. Tegese iki Pak Ngasijan duwe putu loro wedok Nggih. kabeh. Lah netepi adating Jawa minangka dadi bektine wong Jawa ning budayane Nggih. melu-melu duwe kewajiban ngruwat putune. Kados mekaten nggih, Bengi Pak. iki dipasrahno kowe lan aku. Piye carane wong ngruwat ki kaya ngono. Nggih. Lah dina iki Pak Ngasijan kersane jenengan kula tampi. Nanging kula nggih menungso kalih niki sak rombongan nggih menungso kabeh. Nggih. Namung saged budidaya. Lah kula lan jenengan namung ndonga kemawon. Mugi-mugi sedanten rindanipun Gusti Allah. Pinaringan selamat terkabul napa sing jenengan kersakake Nggih. sak keluargane Mbak Yanti. Ngoten nggih. Putune sampeyan kula tampi, kula lenggahake mriku. Monggo jenengan derek mriku. Lenggah. Nggih, monggo. Dampingi monggo. Nggih Kakang Pendul, sakmenika wonten kewajiban panjenengan ingkang kedah paring pitulung marang kadang Ya, menika. anange ngene. Pripun Kowe Kakang? lan aku mau wis nampi to, nampa Anjir. kajate. Anjir Lah leres. saiki carane kudune wong ruwatan ki ya kudu budidaya. Budidaya maksudnya panjenengan Ah, golek cara. Carane ngene. Kowe lan aku pentul lan tembem kudu nyelamur, laku ya nyelamur jengen. Lamur laku gantos jejuluk. Heeh. Nggih. Iki upama ngene. Aku lanang kaki legeye
sing wewe wadon ki Nini Legeye. Aki Legeye dalan Nini Legeye. Angge Kaki Legeye jenenge wong yen to nandang pangruwat kuwi mestine kudu sing katon sepuh yen kados mekaten nek paring pitulung rak ya ora nguciwani. Bener. Jenenge Kaki Legeye ngruwat putrane kae. Lah nggih sampun jumbo kalian kahanan. Pinter tenan satemene bocah loro iki rak ora mung katone loro nanging duweni sedulur maneh. Sedulur? Sing ateges menika? Sing diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Lho sedulur tuwa. Upama dipaparno wujudno kuwi dadi papat. Oh ngaten. Kaya ngono lah dina iki kanggo ngancani kowe bakal tak wujudke. Nggih kula malah seneng. Ayo supaya engko bisa grewang-grewangi ngono. Nggih. Lah iki rungokno, ayo wangi-wangi. Ketoke ndok kono watwet tak undange. Sun matekaji pameling titah jiwaraga daya rasa sejati, sejatine gesang. Hangundang-undang roh daya pangaribawa. Sinar soroting tejo cahya ndat sifat sedulure tuwa papat prawan jelagur. Nini jelagur teka kanthi wujud nggih. Teka. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran mengkoke keri enjaman mbaya sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu Kaki Legeye Nini Legeye. dados menika wujude sedulur tuwane Nini Jelagor Perawan Jelagor. Lah iki sing tak karepake senajan wetune tunggal sak grupyuk tegese sak wektu nanging dhewe-dhewe wernane. Nggih menika werdine menapa mawon lah kok ana. Nek saka wernane tegese manusa ki duwe sifat sing beda-beda. Senajan lahir bareng ora padha karepe, ora nafsune ya ora padha. Nggih. Papat iki minangka tandha sing dadi sifate manusa. Wiwit saka putih, kuning, ireng lan abang. Nggih. Sing putih iki jenenge Supiah. Supiah sifate sing kaya ngopo? Sing tegese nengeno marang kebenaran sidik sing dadi senengane. Oh kaya ngono yen to ireng kae sifat. Iki sing kuning. Oh sing kuning dhisik lah. Kuning dhisik mutmainah. Dheweke dadi wong sing amanah, sipate amanah. Ora gelem enggak-nenggok, jujur lenceng galeng. Ya wis kaya ngono ki kena dadi panutan Kaki Legeye. Ing antarane putih lan kuning panggonane dadi siji yaiku ning ndas. Ning sirah. Sirah. Oh kaya ngono. Lah ireng kuwi alama. Alama tegese lah kok. Urusane bab perkara weteng. Oh, Dheweke ngeleh ya ora kuat, wareg ya ora kuat. Kaya ngono kuwi sing nek kepara kurang mangan nggone sapa ae iso klebu. Lah sing abang amarah. Amarah kae tegese menungso kuwi mestine duwe sifat sing amarah. Nesunan kaya ngono. Nafsune sing luwih gedhe meledak-ledak urusan nafsu, nafsu syahwat lan liyane ya urusane sing abang. Urusane amarah. Manggone ireng lan abang kuwi ana ngati. Mulane rupane ati iki abang dadu-dadu ireng. Mergo wujude pancen ya abang karo ireng. Ampun mangertosi yen kaya ngono diwerdikake. Dadi menungso ki sifate wis kaya mengkene iki. Dina iki tak kon ngewangi-wangi kowe jaga-jaga karo adine.
tegese anakmu. Mbok menawa ana bebaya apa ae rak engko iso matur marang kowe ya ngiwangi-wangi karo kowe. Wong jenenge sedulure anom ki ya kudune didampingi. Senajan wis papat iki tak wujudake nanging jeh rumangsa ora marem. Panjenengan tesih kurang marem. Oh, mergo engko sakjroning aku lunga nek ing omah iki ana bebaya sing ora iso mbok rampungi. Tegese nggih. Anakmu iki ya ora iso ngrampungi, kowe ya ora iso ngrampungi. Kuwi nyeluk jenengku. Oh, ngoten. Kaping 3 karo njejeg lemah. Ning ngendi wae papane aku bakal krasa. Kados ngaten. Mula sing ati-ati. Ananging kaki legi ya. Piye? Sajak wonten gedhong pusaka menika wonten janur kuning jajane menika. Oh, lah iya, lah iki ra mek kalimput. Kene. Lah kula lak nggih bingung lah kok ana janur kuning ki janjane arep gawe apa ngoten lho. Iki ora janur kuning. Nggih, paribasan ngoten. Janur ireng. Lah ket mau cemplorot sajak tak sawang ki kaya janur kuning kae lho kaki legaya iki arep digawe apa ngono. Janjane wonten keginaanipun menapa kaki legaya ungking to. Ungking to. Hop. Kalem lho, Bos. Kaki legaya. Nene legaya. Lah kok tak sawang-sawang prawan jelagor nini jelagor sak sampunipun dipun kalungi janur kuning pasuryane tansah cemplorot tambah sumunar tambah ayune tambah manise kaki legaya. Kuwi mergo katiasane janur kuning. Oh ngaten. Saka tembung jan ki wis mesti nur cahya kuning kuwi teguh. Teguh kuwi duwe mesti nyata iki sing jenenge kuning. Lah menapa angger bocah saben-saben wong nek dialungi janur kuning Ya bisa ora. cemplorot. Nek kowe lan aku bocah liyane kena janur kuning malah dadi elek. Oh ngaten. Diarani bocah ora genep. Loh, lah terus lah kenapa kae prawan jelagor Lah. ini jelagor kok katon ayu Lah cemplorot? mergo kuwi ana butohe. Nggih. Dhewekne duwe niat sak keluargane nyuwun marang Gusti sing supayane dhewekne dihindarake tegese dialihake saka kahanan sing ora apik. Oh ngaten. Dadi ora saben-saben bocah ora saben-saben menungso yen tok Ora kinalungan to, janur umpama aku kuning. kalungan janur kuning ndak ditambakno mesti. Wah iya entuk surat kuning. Lah saiki ngene. Janur kuning wis tak kalungke. Nggih. Kae dadi katiasane ya kekuatane ya pusakane. Nggih. Mergo bocah sing kalungan janur kuning iki paribasane setan ora doyan. Nggih, Nek demit. upama demit ya ora ndulit. Ora bakal ndulit. Nggih. Wis aman-aman angger kowe ati-ati lho mu jaga. Nggih. Aja nganti klera-kleru. Nggih, bakal tak jaga. Lah iya iki Lahir jaga temu sing tenan apa sing batin. dadi paweling aja nganti Nggih. lali. Nggih, tak Rene eling-eling. wektune jeh esuk aku tak njaluk pamit nyambut Nggih. gawe. Dongakno muga-muga entuk gawe. Nggih, Assalamualaikum. sedulur papat. Waalaikumsalam. Ayo sedulur papat, ewang-ewang ana jaga pojok omah papat kae lan sedulurmu anak kuwi padha dijaga keselamatane.
Sedulur papat, Sophia Amara Alwa Mahlan Mutmainah. Apa kuwi yo ngrasakno apa sing tak rasake mau? Anggonku momong putraku, putriku bocah sak kloron kuwi. Tamangka aku ana ning gone sandinge, ning kaya-kaya putriku kuwi digeret marang kewan gedhe dhuwur gegirisi. Apa kuwi yo ngono kuwi mangerteni? Ananging yen tak sawang kewane kuwi ora katon. Lah kok ana kedadian sing kaya mengkene iki? Apa putriku sak kloron kuwi ateges wis ilang sedulur papat? Lah kok ana kedadian sing kaya mengkene iki? Lah kene, kowe rak ya wis duweni kewajiban. Wis kautus marang Kaki Legeye kae. Yen to kowe kabeh kudu njaga keselamatane putriku sak kloron. Kene ana kedadian kaya ngene kuwi malah ora mangerteni sedulur papat. Nganti ana kedadian sing kaya mengkene iki sedulurmu ilang wae kowe ora mangerteni. Ananging yen to tak pikir-pikir, ilange sedulurmu anom iki ana sambung kerete marang pawelinge Kaki Legeye rikala semono. Apa kowe ora eling sedulur papat? Kaki Legeye wis maring paweling marang aku yen to ana bebaya. Aku kudu nimbali asmane Kaki Legeye kaping 3 uga ngejreg Bantala kaping 3. Biyong. Kaki Legeye. Pareng matur. Hah? Kula ndek wae ora iso omong gusine kula gepok. Dadine Kula nembe ajeng ngomong niki. Wau rak nampi dawuhe bapak kula niki dikon jaga adik to. pancen kaya mengkono. Manggone kula teng pojokan awor pitik. Lah Niki gatel gureme aki yung. ora ngono sedulur papat. Pripun? Ngasih ana kedadian kaya ngene kowe ora mangerteni. Tamangka kowe rak ya sadurunge wis janji-janji marang Kaki Legeye kae yen to kowe sanggup jaga bawuki wetengene sedulurmu anom kae to sedulur papat. Janji niku rak kula dereng ngertos kedadiane napa. Lah ndek wau rak kanane nggih apik-apik mawon. Sakniki nggih kula ngapuntene ngeten. Sakjroning kula jaga niki yo ngenten kedadian. Angin niku ora ana ambune lah ning buanter. Natap rai yo. Banjur Kula niku kok iso ngantuk. lah ya padha janjane iki Lah, aku ki yo mau yo njaga putriku sak kloron kuwi. Aku yo ana ning sandingan. Ananging kaya-kaya kuwi sakjroning impenku sedulur papat. Lah nggih kula kok terus iso keturun. Keturun ning Banjur? mbek sedhiluk wong lemute aki gedhi-gedhi. Lajeng kula nglilir eling nek kula niku ndek gawean adik kula tiliki. Terus Kula padyosi tak tenggo nggih mindhuh tak mangan lah pundi mboten enten. Lor kidul ora ana. Kulon Dadi? wetan nggih ora ana. kasunyatan iki Tak penek teng ndur kentheng nggih ilang gak ana. lah kok bocah mbok penek ning ndur kentheng anggepmu kuwi apa to? Kula niki mubet-mubet panjenengan ora duka. Kula tak jujur kacang ijo. Jujur ki ya bloko suto lah kok Oh, jujur ngoten. kacang ijo lho. Lho pun gathok nek bloko kalih suto sakniki. Ya gathok to. Oh nggih pun gathok tak Coba. bloko kalih suto. Cethane adik ilang yung. Lho dadi bener yen to sedulurmu anakku ilang. Sophia Amara Alwa Mahmud Mainah. Dalem Lah kok nganti ana kedadian sing kaya mengkene iki. Janjane aku ki kuciwa marang kowe kabeh. Nganti kudu-kudu kowe iki tak paring pidana, tak pecut tak gebuk. lah nggih niki sing Ananging salah niku bapak. aku ki jin duwe rasa kamanungsan mergo aku ki dadi wong wadon, dadi ibu. Ananging kaya-kaya aku ora bisa yen to duka marang kowe kabeh. Miturutmu,
Lah Pawelinge ngeten. kaki legeye kae. Ana sambung kerete marang ilange sedulurmu anom kuwi to. Satemene nggih enten kula nggih tasih inget kersane bapak. Riyen kula niki rak urip niku teng Alamantara. Iya. Dadi upama ana bangsa alus sing napa kemawon. Napa malih aluse pasir wong aluse glepung kula nggih iso ngitung. Banjur saiki ne. Lah sakniki kula dibesut dadi badan sing wadhek kados ngeten. Rasane malah gatel kabeh. Kula ora reti napa-napa. Sing tegese yung kula. Pun to kula niki dak iso upama bangsa alus sing nyolong adine kula nggih kula ora reti. Dadi teges ilange sedulurmu anom kuwi mergo bangsa sing ora katon. Leres yo. Iya, bener aturmu kuwi. Pawelinge kaki legaya rikala semono kuwi tumus. Ana kedadian ana bebaya ning ngene papan panggonan kene. Ning ngarep mau aku sini bali asmane kaki legaya. Ananging kaki legaya kuwi ora krungu lan durung bali. Coba ewang-ewang ngono ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat. Nggih, Muga kula wae nderekaken. sedulurmu anom kuwi bisa ketemu maneh kanthi slamet. Uga kaki legaya bisa enggal-enggal kondur. Kaki legaya. Enggal-enggal kondur kaki legaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lunga nyambut gawe lagi tok kapuan kok ya wis diundang. Rasane iki mau ana apa? Lah sak lungaku aku ya sumelang. Rehne anak-anakmu wis ora tak kei penggian. Tak dunungke ning ngendi ya ora. Mbok menawa wae ya pancen iki kedadiane kaya diarep-arep sengkala aku iki. Kaki legaya. Piye? Leres menapa ingkang panjenengan aturaken kaki legaya. Lho kok leres piye? Nggih leres. Sedaya sing panjenengan aturaken menika leres. Wonten paweling panjenengan rikala semanten menika nggih leres kaki legaya. Lah wujude apa ya buktine apa kok bener iki? Kaki legaya. Heeh. Kula kalian sedulur tuwanipun Prawan Jelagor Nini Jelagor menika lak nggih sampun ngupaya mbudidaya momong lan jagi keselamatane bocah sakloron. Ngono. Ananging kedadosan menika mboten kula kersake kalian sedulur papat menika. Wonten angin gedhe. Dumadaan menika kaya-kaya sakjroning impen kula kaki legaya. Ananging menika dadosaken putri panjenengan sakloron anes kaki legaya. Hilang. Masya Allah. Ngene polahe sapa? Lho panjenengan meniku betok kayu damel menapa? Lho lah kaki iki legaya? nggawa wineh tembelutan iki terus gawe apa? Kok dikelompokno dikok kursi tak kira kuwe nggo dolanan. Kaki legaya. Amargi putri sakloron menika ilang. Janjane kula menika badhe paring pidana marang sedulur. Lah iya. Ananging kula menika mboten tegel. Amargi kula menika dados mbok mawon nembe kemawon kepengin duweni anake. Lho nek kowe ora tegel ki tegese ya bocah iki besok sok-sokane ya nakal. Tegese sing tak undang kuwi papat ki bener ning biasane kan gondete melu lah kae singgur tangan ndok kon. Lah iki kurang ajar. Kowe do lunga ring ndi? Kowe lunga ring ndi? Kowe lunga ring ndi? Kaki legaya. Muruk bocah menika kan mboten ateges kedah paring pidana kaki legaya. Lah jengkelku kaya ngene. Ki mboten namung panjenengan sing ngraosaken kuciwa kalian tanggung jawab sedulur papat. Kula nggih kuciwa kaki legaya. Lah ning ngarep mau ki tak dawuhi rak nggih. Nanging ora pekepanggih sendika Rama. Iki tegese dadi dulure tuwa, nek ngono ki ra iso dadi tuwa. Tuwa ya tuwas ki ya iki. Kaki legaya. Klera-kleru. Cobi panjenengan eling-eling. Piye? Mendung lelimengan. Wonten kewan gegirisi sajak sakjroning impen menika kasunyatan boneng sakjroning impen. Ngono ya.
sedulur papat menika kabeset dados badan wadak. Miturut pamikiran kula, ilange murjane Prawajragur ugi Nini Jragur menika kanthi niku sing boten katon. Ngono bangsane alus, Bangsa sengkalane alus. iki ora katon. Angge dados sedulur papat menika boten saged Oh, rene mangertosi. iki mbiyen iki dadi bangsa alus. Saiki tak besut dadi badan wadah dekne ra ngerti. Boten mangertosi menika dados menungsa lumrah kalian kula. Lah wong kula kala wau nggih jagi kula wonten sandinge bocah Iya, sakloron wis. menika. Damar mancung jinupet. Iki arep tak pupuh nganti sekelenger utawa pecah. Nek rambut didaya bakal ora ketemu. Leres kaki legi. Saiki ngene rene mbiyen kowe badan alus. Saiki bakal tak besut dadi badan alus meneh. Ambeten lan lacakan sapa sing nyolong adimu. Aja nganti bali yen uring tokae. Mangkat, Ger. Ayo sedulur papat padha sing ati-ati. Kaki legi ya. Piye ngene? Tapi panjenengan persani menika wonten kemen gedhe dhuwur kaki legi ya. Ora gemeng-gemeng ki apa to kae? Lho kok montak. Lho lha iki gedene semene. Lho mon. Ati-ati Gawane sedulur iki. papat. Allahu Akbar. Kaki legi ya. Nene piye? Kewan gede dhuwur gegirisi Masya montang-manting Allah. menika kaki legi ya. Lah yo iki wujudan apa? Kaki legi ya. Kula gumun kewan sing ketak songar kados mekaten lak-lakan panjenengan cekel banjur lumpuh kaki legi ya. Ha iku dadi rahasiane tegese wong duwe ilmu ki ya ngono ki. Upama kowe tak wenehi ngerti nek ora sak pemikiran ora bakal iso ketemu. Kados mekaten. Kewan iki tak templeki tanganku banjur kalah. Angge Nanging menika. sing baku selak mesakake anak-anakku. Ki anak-anakku bal tak dangung, Ger. Kowe tak kongkon sapa sing nyolong adimu nanging malah bali nggawa bandan sing semene gedene. Apa pancen ora kliru? Apa pancen iki, Ger? Sing semaur iki kowe tenan apa ora iki? Lah nggih pancen- menika sedulur papat sing semaur lah sinten malih Lho, wong boten ora wonten ngono, tiyang liyane. Wonge godi-godi kok suarane cuwilik. Lah mboten wonten tiyang liyane kok. Wis nek ngono, kewan iki lebono gua garbane, Ger. Kaki legi ya. Nene legaya piye? Menapa yen miturut panjenengan menika bocah sak kloron kacitra dening kewan menika kaki legi ya. Ya mbok menawa wae ngono wong iki bakal tak takoni aku ya ora ngerti nanging sakwise dileboni anak-anakmu papat igur garbane kewan iki matane malah satan kaya galak. Lah nggih. Bringase kaya ngene. Kowe apa ora wedi nyawang sing kaya ngene Lah nggih iki? menika ingkang badhe kula aturaken kula tak ndelik kula tak wonten pepungkuran. Karepmu ngono. Nggih. Lah nek ngono ya kono ning mburi. Iki dadi penggihane wong lanang. Nggih kaki legi Aku sing ya. bakal nataki. Kula tak ndedonga mugi-mugi panjenengan menika kasil anggenipun goleki ingkang Amin. putra. Engko digawek-gawekke. Masya Allah. Kewan kok semene gedene. Njajal tak takonane, mbok menawa aku iso beti, dhewekne iso tata jalma iso mangsuli. Iki kudu sekondi mburine kok nglempet wis mangan apa urung tejo-tejo sulaksana tejane kang aran katon mburi ngendi dunungmu ngarep sapa sing dadi peparatmu upama kuwi titising dewa tedhak ing kesuma rembesing madu kalamun kowe bisa tata jalma ayo wangsulana pitakonku iki la haula wala quwata illa billah Jagat dewa Bathara ning jagat iya jalma menungso piye tambuh marang aku aku takon marang kowe kalamun kowe di mripat mesti kanggo ndeleng malah uga kalamun yen di kuping mesti kanggo ngrungokake ya ora apa-apa sawangen
lan rungokno sing kanthi permati. Ora ana loro, uga telu. Satya uning siji. Sing jumeneng ning ngarepmu ya aku, Raden Bathara Kala arep ngopo kowe? Oh, dadi Bathara Kala iki kowe iki. Masyaallah, rupane kaya ngene iki. Nanging ngene. Dina iki ya bengi iki rumangsa susah hatiku mergo aku kelangan anak. Nanging tak upadikana kene ora ana, sedulure tak kon goleki malah nggawa bandan. Wujudane ya kowe kuwi. Nek ngono kowe dina iki gelem ora gelem ya tak tuduh kowe sing nyolong anakku. Sadurunge tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Heeh. Aku pengen ngerti. Sopo sak temene kowe wani ngaret-ngaret marang Kowe aku? takon marang aku. Ya wis ngene. Ora ana loro telu sing ngadeg ning ngarepmu ya kaki lege. Parah. Mung lege ya. Ora apa-apa. Wah, tumindak cuman toko ngeret-ngeret marang aku. Heeh. Rehne mung jenengmu lege ya. Kaya-kaya orang ngutu atirake marang uripku. Ya, orang getet, ngaling-ngaling. Ora tak selaki lan ora tak tutup-tutupi. Pancen aku sing gaglak putrimu arep ngopo? Lah ora ngono. Dina iki ya bengi iki rumangsa ayem. Tegese cara maling iki wis ana sing ngakoni. Tegese senajan urung ana wujudane anakku wis ketemu. Nanging aku bakal takon marang kowe, dasare apa kok kowe iki kok iso kepengin mangsa jalma manusa kuwi? Aku mangsa jalma menungso, mergo menungso sing maringi aku. Yen kok keparengke, aku bakal cerita sethithik marang kowe. Coba kandhake. Sekawit isih cilik, jenengku Gembong Kamijaya. Titis Gunung Sambir. Woso, aku dilarapake ngitan bener ning alas Udaya. Ana ngersane mbok rondo dadapan. Nanging udakara ora suwe iki. Krungu tembung rawat-rawat tembange mbok bakul kang sinambiwara. Kediri nganakake patemboyo. Sok sapa ora lanang gora wadon. Kabeh iso ngaturake cemane loko utawa wong ireng loro sakembaran. Yen lanang bakal dhaup karo Dewi Sekartaji. Yen wadon bakal dadakake sedulur Sinarawedi. Kaya ngono. Banjur aku sowan ana ngersane mbok rondo dadapan. Aku takon, ning ndi papan dununge wong ireng loro sakembaran? Mbok rondo dadapan. Paring piwangsulan. Yen wong ireng loro sakembaran, kuwi manggon ana ing alas Gondolumayu. Ngono. Lah banjure Aku lan sawadya balaku bradat ana ing alas Gondolumayu. Malah ing kono aku ketemu wong ireng loro sakembaran kang wae lagi nandang karya. Nalika tak takoni jenenge pentul lan tembeng. Dhewekne tak aturi, apa kang dadi kersaku malah kepara duka. Nganti nganake godho gitik raja Menggala. Nalika ana dukane pentul, dhewekne ngurus curika ditancepake ing Bantala. Rumangsa pepas balung bayuku lek kaya. Ing kono aku rumangsa kalah. Banjur aku didadekake andahane utawa serayane. Aku kudu manut apa kang dadi dawuhe Adipati Pentul lan Tembung nalika semono. sabanjure Aku uga diparingi jejulukan Bathara Kala. Aku gelem yen diparingi jejulukan Bathara Kala nanging saben-saben aku luwe. Aku njaluk tadah kala mangsa sing titise Adam lan Hawa. Kalbu jalma menungso kaya kowe kuwi dikeki kanugrahan pira? Nalika semono aku diparingi 12 cacahe, nanging kabagi rong perangan, 5 lan 7. Aku go dijanji-janji. Kena tak mangsa 12 kuwi mau nanging wong kang duweni Sukerta. Ngono wae yen durung diruwat. Yen wis diruwat ora entuk tak mangsa. Siji lan sijine 12 kuwi mau. Aku ora bisa medharake marang kowe. Mergo kuwi wis dadi wadining uripku nalika jaman semono. Beneri bengi iki ana ing tlatah ngemplak Karangrejo. Ana dalemipun Ibu Yanti. Bener. Kuwi duweni putra loro sing ranu tunggale. Amangka. Kuwi klebu perangan 12 sing diparingake aku marang Adipati Pentul. Ya gene, bengi iki tak mangsa malah kowe sing dadi aku arep parab tenan kowe. Suaramu kaya bledek labuhan, iso mecahake kendangan. Mung waton ngomong nanging ngomongmu kuwi ora nganggo waton. Kabeh kuwi bener pancen, nanging bener kanggomu dhewe. Nanging coba sawangen
Wiwit pojok kae to, ngomah iki ana lawe wenang, ana janur kuning. Apa kowe lali sok sapa omah kowe sing kedunungan? Janur kuning pojoke mah papat lan lawe wenang. Tegese wong kuwi wis eling. Dadi senajan ning jero kuwi ana apa-apa ya kowe wis ora kena, ora tegese ora wenang budidaya. Ganggu marang sing duwe omah iku tegese wong iki wis ruwatan kaya mengkono. Lega ya? Piye? Yen tak rungokake. Ngendikanmu kuwi kaya melet rasane ngati. Ya pancen tak pelet kok. Malasan saya cubriya aku marang kowe. Sebab kowe kaya ngerti wadining uripku nalika jaman semono. Ngono. Ayo ngaku sapa sak temene kowe? Lah aku kudu ngaku meneh. Masyaallah, ya wis ngene. Supaya rampunge cepet ngene. Ora ana loro telu utawa papat lima sing ning ngarepmu iki aku mung nyelamur laku. Ora kok aku kaki legaya nang satemene aku Adipati Pendul. Keparat betul. Gereng-gereng banjur ngelempuruk. Kadak. Tol. Atase mung bocah sak kepel tak untal malah malang kaya dene ngondo. Yen tak kemah. Ganjel kaya dening krikil ana ning cethakku. Banjur saiki kersamu piye, Dul? Reh ning aku mesakake marang anak-anakku sakloron. Aku mung njaluk ora neka-neka. Njaluk utahe anakku wedok loro kanthi kahanan jati temaing waluya temaing jati yen kowe bisa ngutahake. Anggere aja njaluk medhune lintang karo bulan. Mbok menawa aku iso nuruti. Yen perkara ngutahake putri-putrimu kanthi kahanan jati temaing waluya temaing jati, kuwi perkara gampang, Dul. Sing baku aku njaluk ijole wae marang kowe, Dul. Nek upama ijol kuwi terus njaluk ijol apa? Jumbuh marang sing tak mangsa ki mau, raga kang kanthi lan sukma. Raga kanthi lan sukma. Upama duweku kucing ngono kuwi apa gelem? Yen kucing aku ora sanggup. Saiki ngene, sing umum wae upama tak kei pitik. Yen pitik aku njaluk pitik sing putih. Kok putih mbobot iki terus dasare apa kowe iki njaluk putih kuwi? Kanggo netepi darmaning satriyaku, Dul. Putih kuwi minangka lambang kang suci. Uga resik. Putri-putrimu bakal tak utahake uga kanthi kanan sing resik kaya putih kuwi mau supaya ora diarani bocah kang duweni sukerta maneh. Lah nek ngono aku rumangsa lho. Nanging ngene, aku urung mantep, urung krasa seneng. Nek aku durung ngerti wujude anakku. Mundur rasa pecah. Ayo nek ngono. Bocah kok anggere dilepeh korak-karik kaya ngene. Tak kelitine ora ana sing tatu, ora ana sing ciri. Tak selehke ning kene sik ngger. Cara kala reh ning aku mau janji mundur sejangkah bakal ndak turuti.
nganti kembis. Nganti kembis. Tenan Bathara Kala. Nelakno gedene matur nuwunku rene kowe wis mbalekake marang anak-anakku, aku matur nuwun tenan. Aku kok ana gedhe rasa matur nuwunku marang kowe. Rene panyuwunku kok wis wujud. Lan aku tulung jalukna pangapura marang keluargane Ibu Yanti. Rene wis 18 taun anggonku ganggu gawe marang keluargane. Kaya mangkon lho. Nanging ngene. Aku rumangsa seneng urung. Nek kowe ora janji-janji, mengko gek-gek kowe iki licik. Dina iki ora sesuk bali rene neh. Aku njaluk janjimu piye? Ing kene Bathara Kala janji marang kowe. Wis ora bakal wani-wani mecak kerase Ibu Yanti apa meneh ganggu gawe marang keluargane. Ngono. Malah kepara kowe sing titik sisi. Iya. Saka keblat 10 paribasane, para kawulaku ora tak parengake mecak ana kerase Ibu Yanti. Apa meneh kok ganggu gawe marang keluargane. Kabeh andah aku bakal tak kempit, tak indit, tak jak lunga saka papan kene. Kaya mangkono to. Saka legane atiku. Kumpung kowe ketemu aku. Apa sing kurang? Apa sing mbok jaluk? Apa maneh? Ayo matura. Sak temene isih akeh sing kudu tak suwun marang kowe. Rene aku wis dadi wong kalah, uga salah marang kowe. Aku mung nyuwun papan panggonan lan tadakala mangsa saben dinane wae marang kowe, Don. Kaya ngono. Iki rungokno. Wiwit panggonan kene kowe mlayu ngidul ngulon ning kono ana Las Gedhi, Glagah Rayu ngaran. Nek upama kowe luwe ning kono Randu Blatung sing dadi badhokamu. Yen ngelak rawa sedu sing dadi omben-ombenanmu, yen kowe arep turu bali domas sing dadi peturonmu, aja nganti kepati nglilih yen kowe wis turu nganti kepati, yen durung ana tejo nganteng saka lor wetan. Yen kowe nganti nglanggar janji lan sumpahi bakin keracut dosamu, mbok saguhi apa ora? Sadurunge sak saguhi. Ya. Aku arep takon marang kowe. Ndang takono. Yen tak rungokake, peparingmu kuwi kaya dening manis, kaya dening manuhara. Nanging yen tak rasakake, kowe kaya arep mateni aku secara halus. Dasare Yen aku mbok saka kene, mbok kaya ngulon ngidul ngulon ana ing alas Glagah Rayung. Alas sing arang-arang tegese wis serang grembuyung. Amangka awakku semene gedene, ning ndi anggonku ngempetake awakku. Kepeksa aku dioyak-oyak para kawulamu, Dong. Ping pindhone. Yen aku luwe, aku mok kon mangsa utawa mbadhok Randu Blatung, randu kang kebak sindat. Apa bisa wareg aku, Dong? Kaping telune. Yen aku ngelak, mok kon ngombe rawa sedu, rawa kang kedadiane luwe wong kang padha nangis. Ning ndi ana luh bisa dadi rawa, Dong. Kepeksa aku ngelak. Kaping papate. Yen aku turu mbok kon turu bali domas. Nyawang wae wedi apa meneh kok kon nurani. Sing pungkasan. Aku ora entuk ngilir yen durung ana tejo nganteng saka lor wetan. Wiwit cilik nganti aku semene gedene. Tejo nganteng kuwi saka wetan bener. Yen ngono kowe arep mateni aku secara halus, Dong. iya kowe pancen pinter. Nek ngono nyata kowe waskita tenan. Nek iki tembungku kuwi mung samudana, nanging tegese ngene. Aja meneh kok kowe. Kabeh kaulaku iki sing luput kudune duyukum. Kowe reh ning dadi wong manca tegese ora dadi kaulaku. Senajan kowe salah, welukmu utawa didayamu kaya apa, senajan kowe ning ulip antara, rehne ning kowe bakal tak hukum. Kari gelem apa ora janji iki mbok saguhi. Kanca, ayo padha bali. Lah tak timbali wong sing ngrepotake wis rampung. Menapa anggenipun goleki putrine sak kloron menika sampun kepanggih Kakang. Ayo ketemu lagi bocahe tak turokke ning ngamben. Lho, menika prawan Jragor ugi
Nini jelagon kakek lege ya. Iki tak anggap anakku. Senajan iki gombal. Nggih menika dislamurke dados Tegese gombal. mau Bathara Kala ki tak apusi. Rene kaos iki utawa jari iki sing gondo kringete karo anak-anakmu. Mergo Bathara Kala ki ngambeti mung gondo kringete. Dados menika leres Heeh. dipun cidra kalian Bathara Kala. Heeh, lha iki kula tak apusi. Lah senajan ngene iki engko ya kudu diguang supaya aja goleki mrene meneh. Oh ngaten. Nek umpama iki engko dipendhem ya ben dipendhem, nek dibuak kali ya kudune dibuak Oh kali. kados mekaten nggih kakek lege. Lah rene iki mau aku janji karo Pak Ngasijan. Nggih, Mbak bocah sak kloron menika nek sik bare diruwat Badan mriki, Mbak. Langsung malih. Pangasijan ing ajeng wau jenengan ngengken kula kapurih ngruwat ingkang putu kekalihipun. Lah neh rehne pun rampung niki wau pun kula kandhakake nek niki mboten putune. Nanging gombal sing gondo kringete. Bathara kula apusi. Lah niki mangke kudu diguak supaya golekine ora ring omah kene kudune dipendhem, nek dipendhem ya dipendhem, nek diguak kali nggih. Diguak kali. Lah niki mangke buak kali napa dipendhem? Pendhem. Wonten. Oh ngoten nggih. Mbok nek dipendhem dongane ngenten ora usah dawa-dawa. Aku ora mendhem gombal nanging mendhem sengkalane putuku sakloron ya sak keluargane. Ngoten mawon selamat ora usah dawa-dawa cekak nek ikhlas. Ngoten lha niki. Sakderenge kondur ngudari kupat luar yen nika. Separonan. Allahu Akbar. Menika wonten embor saisine wonten werdinipun menapa kakek tinggalane lege. Pak Ngasijan. Nggih. Tembor niate kon gembor-gembor tegese kon ngandak-ngandakno bengi iki nek anake putune saloro wis diruwat. Wonten beras kuning menika Beras werdine? kuning tondo aber lan waras. Wiwit bengi iki nek ana sing aber kabeh wis dadi waras. Kados mekaten Nek kuning kuwi teguh. Oh. Kembang setaman ki saka cangkeme sing padha nembang. Nek umpama kethuk anak loro wae ora diruwat ana kedadian apa lha iki disalahno. Nggih. Dina iki diguang wajib minangka dadi kewajibane wong Jawa urip ing alam donya iki ning tanah Jawa. Nuruti apa sing digawe mbah-mbahe jaman dhisik. Ana ruwatan ya melu ruwatan netepi dharma bektine. Iki wis kelakon bengi iki. Sampun kasembadan menika wonten godhong alang. Godhong-godhong telu. Nggih. Godhong apa-apa alang-alang godhong luweh. Sawise ruwatan upama ana sengkala saka ngendi wae wis ora apa-apa. Ah kados mekaten. Mergo ana godhong apa-apa. Alang-alang anggone nyambut gawe ning ngendi wae ora ana bakal pepalang sing malang-malang. Kabeh iki wis ditandani ana godhong alang-alang. Nggih. Godhong luweh. Godhong luweh menika. Sawise nggih. duwe gawe muga-muga Gusti Allah maringi luweh-luweh rezekine Bu Yanti. Lah iki sampurnane kudu diguang. Dibuang ya. Buang. Allahu Akbar. Lajeng menika ugi wonten paso kalian Paso. kekep. Saka tembung paso ki mandek. Nggih. Nek umpama sing ra kepenak sing elek wis mandek kok. Awit bengi iki sateruse. Nggih. Wis so Lajeng mandek. amrih saene. Lah iki yo iki aja ditutup-tutupi yo ngene iki tegese di anak wedok loro yo dikandakno diumumno. Nggih. Nek iki dina iki ruwatan supaya ora ana sing dimpetake. Lah supaya ketok iki kudu dipecah. Kados. Ditibakake kono sing atos.
Kaki legi ya. Piye? Menika kendil tak tibake lah kok munine mak piar menika kaki legi ya. Dadi Pratandha Bu Yanti sakeluargane bengi iki rumangsa bombong penggalihe. Kados Seneng mekaten. tegese mak piar wis rumangsa gumbira lah. Nggih. Lah iki ana Wonten kewan metu isine kendil loro kok wonten donya loro. iki kahanane ya anjen mung loro. Nggih. Pomo. Tegese Ana peteng ya ana padang. ana padang kaya ngono. Ana rina ana Ana wengi. Nek ana sugih ya ana sing ora duwe. Nah, nek sing sugih ya ora kena ngina sing ora duwe. Aja sombong. Heeh, sing ora duwe ora kena meri. Kabeh kan wis dijinadang dhewe. Kados mekaten. Sing ora duwe tetep ora duwe, sing sugih tetep sugih nanging eling manusa kuwi uripe kaya roda sing mubeng. Nah, kadang kalau ana ning dhuwur kadang ya ana ning ngisor. Ora ngono. Nggih. Iki minangka tetembungan sing dadi tulodo. Nggih, Kaki legi. Lah wis kaya ngene iki awake dhewe netepi dawuhe ketuane Nggih. wis rampung anggone ruwatan. Pangruwatan ing dalu menika sampun karampungan. Renggone Bu Yanti, lha kowe aku matur. Nggih. Mbok menawi Bu Yanti Pak Ngasijan, Nggih. kula sarombongan, kula Wonten pribadi kalih klentah-klentanipun. wonten kelepatanipun ngen kula matur, Nggih. kula nyuwun agunging pangapunten. Leres. Ing wusana jaya-jaya Wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih widodo nirih sambikala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.